Ibu Bapak sagung pasarta pagelaran ingkang satuhu winayang budi. Upacara palangkan sampun purna ateges calon pinanganten putri sampun pikantuk palilah saking kadang sepuhipun. Pramila Rama Ibu bombong jroning penggalih karana tumuli badhe ngadani adicara mantu ingkang kawiwitan saking pasang Bleketebe kalajengaken siraman. Para pasarta pagelaran estunipun upacara pasang tarub menika kaadanan mirunggan piyambak, namung kemajenganipun jaman sak menika supados saged ringkes mila lajeng dipun dadosaken setunggal kalian upacara siram jamasing badhe pinanganten. Dene upacara pasang tarub mangkih kawitan Rama Ibu badhe mapanaken Bleketebe wonten gapura tumuwuh. Saksampunipun mapanaken Bleketebe arsa tumuju wonten sendang masiraman saperlu hang krajik tirta suci. Saksampunipun krajik tirta suci kepareng duta tirta siyaga badhe hanampi wujuding tirta badhe kakintunaken dumateng calon besan. Sawetawis duta tirta bidal kalajengaken Bapak Ibu lumebet wonten sasana paminggitan ngadani adicara sungkeman. Saksampunipun sungkeman purna calon pinanganten kakanthi tumuju wonten sendang pasiraman ngadani adicara siraman. Siraman purna ngantos dumugi pagas rikma wonten ing papan kalajengaken bupungan. Tumuli mangke kalajengaken dodol dawet dulangan pungkasan dalasan tanem rikma. Awit saking menika ingkang sepisan tentunipun badhe kaadanan adicara pasang Bleketebe. Ibu Bapak sagung para tamu kinarya pratandha panjenenganipun Bapa Riyanto sekalian Ibu badhe hanetepi saperangan darmaning asepuh mula kramakaken atmaja putrinipun mila badhe hamasang tarub kinarya pralambang wujuding Bleketebe. Hawit saking menika katur dumateng panjenenganipun Bapa Riyanto sekalian Ibu dalasan para kadang ingkang hanyeng guyung kasuwun tumuju wonten gapura tumuwuh saperlu mapanaken Bleketebe. Sumangga. Helayana mladi-mladi wrahametri lasa manglono mangapetira gending marya neng tapane si Jakalaya ler tatet kya mandra kihine hanontana tapane si Jakalaya Mbok Sri Gading madingit sor kemuning ho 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 ho
wis minggah wonten ing gapura tumuwuh panjenenganipun Bapa Riyanto hamapanaken wujuding Bleketebe. Punapa ta darunane dene Titiwanci menika mapanaken Bleketebe datan sanes hanulat Ki Ageng Tarub. Duk rikala semanten mala kramakaken Atmaja putrinipun ingkang sesilih Rarayu Dewi Nawangsih pikantuk Raden Bondan Kejawat. Purna mapanaken Bleketebe daya-daya panjenenganipun Bapa Riyanto arsa hambuka wujuding pisang raja wonten ing iring-iring gapura tumuwuh. Pisang raja sayekti kinarya wujud paminta pandonga pamuji dumateng Gusti Kang Mahayekti. Mugi badhe pinanganten kasinungan derajat ingkang minulya kadidene derajating raja. Ing gapura tumuwuh kajawi tinunggulan pisang raja ugi pinasang tebu wulung. Tebuan teping kalbu wulung ateges sepuh murih badhe pinanganten amanggih ing memanis ron alang-alang ron kaluwih kinarya wujud pandonga mugi kalis ing pepalang kasinungan kaluwihan tumrap badhe pinanganten kepareng mapanaken ulenan pantun saangkan pinara kalih menika kinarya wujud paminta mugi pinarian gampil hanggenipun Ngupadi Boga wonten ron waringin mugi badhe pinanganten sageta dados pangayomaning bebrayan agung. Purna mapanaken Bleketebe punapa dene hamasang tuwuhan panjenenganipun Bapa Riyanto sekalian Ibu sawetawis hari nengga gambaripun bombong jroning waradaya kelem karo baning memanis sinanding kastuba manik pindhane tumrap panjenenganipun Bapa Riyanto sekalian Ibu dupi sampun kasembadan ngadani pasang tarub mila daya-daya arsa tumuju wonten sendang pasiraman saperlu hangkrajik tirta suci ingkang mijil saking pitung sumber gantiya kang cinarita ing sendang pasiraman papan sesuci tumrap badhe pinanganten putri sampun cumawis uba rampe ingkang maneka warna jembangan kait kladi kaeka kancana sampun sumadya punapa dene sekarat manca warna dalasan sesaji sanesipun ingkang sedaya wau hamung kinarya wujud paminta pandonga pamuji dumateng Gusti Kang Mahayekti prateng ing sendang pasiraman panjenenganipun Bapa Riyanto daya-daya badhe anggrajik tirta suci ingkang mijil saking pitung sumber sampun cumawis tirta suci mijil saking pitung sumber sabiyantu juru sumbaga ingkang hamratitesaken tirta suci ingkang sepisan menika sakyekti mijil saking sumbering kanoman
kanthi pamita pamuji mugi badhe pinanganten tansah pinaringan muda ingkang angka kalih dumadi saking sumber tulung murih pikantuk pitulungan saking ngarsa dalam Gusti ingkang hakarya loka tirta suci mijil saking umbul murih saged umbul wonten ing bebrayan datan kantun tirta suci mijil saking sendang ngaputren dalasan tirta suci mijil saking lengkaing harga sumbing tirta suci gunggung pitu sampun nyawiji dadi siji manunggal dados setunggal wonten ing saklebeting jembangan Kaikwadi murih waradin warata panjenenganipun Bapa Riyanto hangasta gayung tumuli badhe pinaringan Sekar Triwarna Sekar Triwarna sampun kaasta bebasan sampun lumebet gelising kandha sampun nyawiji tumuli badhe mendhet sak perangan kalebetaken wening gendhaga kinarya sarana kangge siram jamasing badhe pinanganten kakung bebasan sinareng tumuruning wahyu tumulung Sang Duta Tirta panjenenganipun Bapa Irwan dalasan Ibu Tinuk ingkang pinitados dening Bapa Riyanto hangaturaken tirta suci dumateng calon pisan terang terwaca sabda dawuh saking panjenenganipun Bapa Riyanto mila Sang Duta Tirta tumuli minta pamit bidal hangangkat karya kependhet saperangan tirta suci kalebetaken ing kendhi pratala lumebet ing kendhi pratala kinarya hanyampurnaken siram jamasing badhe pinanganten putri purna tumuli badhe lumebet sasana pamingitan saperlu ngadani adicara sungkeman calon pinanganten putri kepareng badhe ngaturaken sungkem dumateng Rama Ibu gelising kandha panjenenganipun Bapa Riyanto sekalian Ibu sampun lumebet ing sasana pamingitan saperlu ngadani adicara sungkeman calon pinanganten putri sampun siyaga arsa ngaturaken sungkem dumateng Rama Ibu jroning ngaturaken sungkem dumateng Rama Ibu saweneh wonten piyayi ingkang nembe hangidung pomo wekas mami anak putu aja
lena aja katungkul uripe lan aja duwe kareheman kelawan pepaes donya siang dalu dipunhemot yen urip manggih antaka anakku nggere bocah ayu kaya-kaya durung suwe wal saka gendong aku kaya-kaya durung suwe wal saka sulan parantine jeneng sira wis dewasa arsa winengku Jaka pinilih mula manuta marang Rama lan Ibu bakal ndak kanthi manjing ing sendang pasiraman ndak siram tirta suci muga jeneng sira bisa suci diri suci ati arsa manjing ing sendang pasiraman samya asesandi mugi pinanganten manggih kamulyan wis manjing ing sendang pasiraman sang juru sumbaga ngeningake Pancandriya papat binerat sajuga sinidikara mantram suci niat ingsun hangedusi badan kayun muga panggih toya robani dus kali dus mani badan ditusi padha badan sukma ditusi padha sukma nyawa ditusi padha nyawa sukma ngalam dat urip tan kena kawiwiran muga bisa suci diri suci ati pinaringan sumbaga tumuli kaasta dening Bapa Riyanto ginebiraken perangan mustaka calon pinanganten putri mundhut kaping kalih ginebiraken perang hangganipun ing Jajasta dumugi suku pamidangan kanan kiring datan kantun ginebir dening Rama murih saged suci diri suci ati dan panjenenganipun Bapa Riyanto anggenipun paring donga pamuji berkah pangestu wilujeng maraditesaken siram jamas mila kalajengaken Ibu Riyanto nenggih Ibu Palilah Haryanto mundhut ingkang sepisan ginebiraken perangan mustaka jroning manah kebak ing paminta pring Gusti Kang Maha Kawasa mugi kanthi tirta perwita adi ya tirta suci menika sadaya sesakit raos boten sekeca ingkang mapan wonten ing calon pinanganten putri putra kinasih sageta ical satemah seger saras waloya waras ingkang sinanding dening
pinanganten calon titiwanci menika ingkang nembe ngadani adicara siraman. Purna Ibu Palilah Haryanto kalajengaken sesepuh ingkang sampun siaga panjenenganipun Ibu Hajah Sri Mulatsih. Sumangga katur dumateng Ibu Hajah Sri Mulatsih sampun siaga arsa tumuju ing sendang pasiraman panjenenganipun Ibu Hajah Sri Mulatsih arsa paring puja puji maratitesaken siram jamas jroning wardaya paring wewarah nduk cahayu. Urip iku jeneng sira kudu darbeni rasa wajib ya nduk sumembah mring pangeran kanthi lantaran salat sembahyang apa dene panyuwunan nduk mangertiya menawa urip iku sayekti ana kang hamurba lan hamisesa mula saka wajib jeneng sira sujud tumungkul pring Gusti kang Maha Kawasa pinaringan tirta suci saking panjenenganipun Ibu Hajah Sri Mulatsih gunging panuwun ingkang datan pepindhan titiwanci menika Ibu Hajah Sri Mulatsih sampun kasembadan paring donga pamuji berkah pangestu wilujeng maratitesaken siram jamas kebak raosih sutresna dene kang urut kalih kasuwunaken saking Ibu Mardi us kepareng jengkara saking sasana palenggahan sesepuh kulawarga ingkang hamengku gadi titiwanci menika panjenenganipun Ibu Mardi sampun ngasta tirta suci arsa ginebiraken ing mustakaning calon pinanganten pamidangan kanan kiri ngasta jaja nalewer dumugi suku jroning manah estunipun lamun kawiyos sing lesan atur pitutur dumateng badhe pinanganten nduk urip iku kudu duweni rasa wajib sugih tepo palubi mulat sarira hangrasa wani kong sidak sia mring sapadha-padha ya nduk amarga sumbere ngaurip iku ya hamung sawiji pinaringan pangandikan sanajan aris lamun kawiyos sing lesan dening panjenenganipun Ibu Mardi gunging panuwun dene sesepuh salajengipun nyuwun keparengipun Ibu Joko sumangga Ibu Joko miat jumeneng saking sasana palenggahan panjenenganipun Ibu Joko arsa nindakaken hanyirami calon pinanganten putri titiwanci menika jroning manah punapa dene ingkang kawiyos sing lesan kanthi aris atur pitutur dumateng badhe pinanganten nduk cahayu urip mono uktu ndarbeni rasa wajib nyawiji aja mawas saweneng nusa bangsa lan agama
Kang Puri Enduk, jeneng sira urip ana praja Nuswantara iki adeking praja dimen lestari lan santosa. Sanajan to hamung bebasan sak megaring payung sak clereting blarak, jeneng sira kudu urun-urun pakarti kang utama. Mahanani santosaning praja siniram tirta suci saking panjenenganipun Ibu Joko. Dene sesepuh salajengipun ingkang kasuwun paring puja pujiastuti mratitesaken siram jamas panjenenganipun Ibu Hajah Suprapti Martoyo. Sumangga Ibu. Wis tumuju wonten sendang pasiraman panjenenganipun Ibu Hajah Suprapti Martoyo arsa paring puja pujiastuti berkah pangestu wilujeng mratitesaken siram jamas jroning ngadani siram jamas panjenenganipun Ibu Hajah Suprapti Martoyo mekaten wijiling pangandikan aris lamun kawya sing lesan nduk becahayu urip mono uga kudu ndarbeni rasa wajib urun-urun pinemu kang tumuju raharjaning praja. Jeneng sira kudu wani ngelekke marang sapa wae kang nerak marang pepacuh. Purih nora nerak paugraning praja ana ing bumi Nuswantara iki ya nduk. Gunging panuwun ingkang datan winates dene sesepuh salajengipun kasuwunaken panjenenganipun Ibu Endah kepareng cengkara tumuju wonten sasana palenggahan. Ibu Endah arsa paring puja puji mratitesaken siram jamas aris pangantikanipun lamun kawya sing lesan nduk bocah ayu kang angka 5 ya nduk. Jeneng sira kudu ndarbeni rasa wajib senenga paring dana weweh dana wilasa marang kadang-kadang kang lagi nandang cecingkrang dimene sakabehing kadang ing Nuswantara iki bisa ngrasake kamulyan jati temahan waluya. Sampun purna sesepuh gunggung pitu anggenipun paring puja puji pratitesaken siram jamas. Mila salajengipun badhe nyampurnakaken siram jamas namung titiwanji menika kawiwitan juru sumbaga hangasta ubarambe kagem ngadani adicara ing salajengipun. Panjenenganipun Bapa Riyanto kaampingan dening Ibu sumadyo lulur konyoh manca warna
mila sangsaya katingal mencorong guayane, sangsaya mantep penggalihe tumrap badhe pinanganten putri nyampurnaken sesuci diri wujuding kendhi pratala isining tirta suci, tirta suci kang mijil saking kendhi pratala pindha Mutiara Rinonce murih saged kasembadan suci diri suci ati tumrap badhe pinanganten putri ing mangke telasing tirta suci saking saklebeting kendhi pratala badhe ngadani adicara pecah pamor kinarya pralambangipun panjenenganipun Bapa Riyanto sekalian Ibu badhe mecah kendhi pratala jroning wardaya meminta dhumateng Gusti niating sun ora mecah-mecah kendhi ananging mecah pamore anakku wedok sumangga setunggal kalih tiga sura tepuk tangan wis pecah wujuding kendhi pratala kinarya pratandha wis pecah pamori tumrap badhe pinanganten putri tumuli salajengipun badhe ngadani adicara pagas rikma sumangga borampe sarana lan sak piturutipun dipun cawisaken kagem ngadani adicara pagas rikma mapan wonten ing papan palenggahan sampun cumawis uburampe kagem agas rikma wujud gunting kapagas rikmanipun badhe pinanganten putri dening Kang Rama lamun dipun preksani dudu wanci menika panjenenganipun Bapa Riyanto hamagas rikma namung sayektosipun menika hamagas sakathing sukerta ingkang tasih wonten ing hangganipun ingkang putra kinasih nenggih calon pinanganten putri sampun pinagas rikmanipun mila badhe ngadani adicara tanem rikma tumuli badhe ngadani adicara pundhungan nenggih bupongan ngemutaken duk rikala masih alit badhe binopong dening Rama Ibu sumangga kabopong pinombong tumuju ing sasana piniji ing salajengipun mangkih badhe ngadani adicara salajengipun cekap Bapak pilih upacara siraman tumuli badhe sesuci nglajengaken anggenipun siram calon pinanganten putri
sinambi hangrantu arsa ngadani adicara dodol dawet nenggih satyan dawet katur dumateng para paraga kasuwun siyaga nyawisaken uburampe kagem ngadani adicara dodol dawet sampun sumadya uburampe dodol dawet mila panjenenganipun Bapak Riyanto arsa tumuju wonten ing peken sadyan dawet kinarya pratandha kapireng ungeling gending dodol dawet rame-rame mlebu pasar rebut ngarep samaryen kalah dhisik bentos-bentos tabrakan padha kanca selak weruh bakule dawet sing ayu heseme gawa rasa hamimbuhi gurih manis dawet ayu bakule ayu dawet ayu bakule ayu mahanani seger sumirya sumarambah wong sak omah handayani sumangga ngatur dumateng Bapak Ibu kadang keluarga ingkang tasih wonten wingking lan sapiturutipun sumangga tumuju wonten peken sadyan dawet saperlu mundhut dawet ayu rame dipun cicipi langkung rumiyin rebut ngarep dawet ayu bakule ayu dawet kondang mahanani seger sumirya sumerambah wong saomah monggo sumangga ingkang badhe mundhut dawet nggih sanajan to pinten ngaten boten kedah sedaya pasarta pagelaran mangke menawi pasarta pagelaran mundhut sedaya ngantos sonten boten rampung Bapak ingkang nampeni buhi gurih manis punapa to darunane dene titiwanci menika panjenenganipun Bapak Riyanto ngadani adicara dodol dawet kanthi panyuwun paminta dumateng Gusti mugi para kanak kadang pitepangan ingkang hanyeng kuyung kumarubut pindhane kadya cendoling dawet golong gilik kinarya pratandha lamun wis nyawiji golong gilik ing sedya badhe ngadani pahargyan sanajan to hamung sak kedheping netra parandene sampun telas tuntas tapis dawet ingkang sekasade dening panjenenganipun Bapak Riyanto sekalian Ibu mila arsa kondur wonten ing dalem riyantan jroning samarga-marga sinambi kapireng gendering warudoyong joget
lunga ngendong ora bali remen jroning wardaya tumrap panjenenganipun Bapak Riyanto badhe ngitung bathi salajengipun monggo bathinipun pikantuk pinten sinekten dening Kang Putra badhe kaitung bathinipun cobi Bapak Riyanto dipun etang bathinipun pinten anggenipun sadi dawet ditungen Bu bathine entuk pira iki kira entuk akeh apa ora iki rugi apa bathi iki entuk pira Bune oh entuk 3 miliar oh nggih alhamdulillah niki nggih tamanono Nduk iki bathine kanggo kowe Nduk 3 miliar anggenipun sadi dawet sayekti ngremenaken anggenipun bisnis dawet pikantuk arta 3 miliar sampun kaparingaken dumateng putra monggo kalian ubar ambenipun sampun tinampi tumuli badhe kasimpening sasana siningit dalasan badhe ngadani adicara dulangan pungkasan sampun cumawis wujuding bucu dalasan ubar ambe kapurwakan magas bujo langkung rumiyin wujuding bujo lancip manginggil nedahaken gayutanipun hamba kaliyan sangkolik winastan hablum minallah dening kang kerangan ngandhap nedahaken gayutanipun sesami hamba winastan hablum minannas mila lamun kalih keperkawis kapindhakaken dening sok sinten kewala gayutanipun hamba kaliyan sangkolik punapa dene samining umat jembuh kaliyan tuntunan agaminipun piyambak-piyambak gesang badhe raharja jiwa raga wiwit kawitan prapeng belahat tumuli dinulang dening ingkang ibu punapa darenane dene Titi Wanci menika calon pinanganten dinulang dening ibu injih karana wiwit benjang-enjang sak sampunipun tumapak upacara ijab kabul ingkang gadhahi tanggal jawab paring buga nenggih Joko pinilih pungkasan dinulang dening Kang Rama pinaringan unjukan delta wening murih sadaya pakarti ingkang ngarsa linampahan kanthi linambaran wening kalebu sampun dinulang dening Rama Ibu Ibu Bapak kanthi mekaten sampun purna upacara pasang tarup siram jamasing calon pinanganten
punapa dene dodol dawet. Mila salajengipun dalunipun badhe ngadani adicara malem midodareni.